Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gusti nyun sewu nggih. Jadi saya mau gawe ukuran sih. Iki nek ning Jawa nek ngombe nggon ngombe sing paling cilik apa jenenge ya? Nek di barat ada seloki, nek Jawa seloki napa? Wonten toh? Jadi cangkir nggih, cangkir. Cangkir nek rada akeh ombene ndur mok. Cangkir gelas biasanya meh padha isine. Ndur mok nek luwih akeh meneh teko apa? Kendi. Pokoknya saya gede engko tekan gentong nggih. Wis saiki ora ngombe tapi ana cairan, ada air. Luwih gede meneh berarti engko ana kulah. Engko ana blumbang, engko ana telaga. Yang paling puncak adalah segoro. Jadi saya ingin begini, iki bengi iki arep ngerah ming sak cangkir, po sak muk, po sak kendi, po sisan sak gentong, opo didelok sak segoro-segorone. Ben cetha. Nah, upama ora keconggah nganti segoro, tolong mengerti bahwa janjane urusan iki nganti segoro lho ya. Ora ming sak muk tok, ora ming sak gelas tok. Jelas nggih? Maksud kula jelas nggih? Oke. Jadi kalau kita ngomong mengenai masjid keraton yang lebih di sana lebih tua masjid gedenya ya, itu bukan hanya soal sebuah masjid di keraton. Ini kan keraton Jogja dengan konsep filosofi dan ketatanegaraan yang sangat perfect. Kemudian nanti kita harus ke belakang, oh iki biyen mergo perjanjian Giyanti. Nek arep diteruske meneh, perjanjian Giyanti iki biyen diterima demi masa depan yang jauh, tidak sempurna sebenarnya. Ning ora apa-apa. Yo digawe dinggo hitungan sing dawa kan begitu. Kalau nggak salah Pangeran Sambernyawa kan memberi saran kepada Pangeran Mangku, ora apa-apa trimon dinggo pitungan dawa kan begitu. Jadi ketika kita ini hadir Keraton Ngayogyakarta ini, iki isih awal lho, iki semesteran awal lho, iki ana cita-cita sing dawa lho, iki ngoten nggih. Nah, jadi ini ora ming soal cangkir lho, iki sesak kula, sesak blumbang lho. Janjane iki iso segoro barang lah. Muga-muga keconggah segorone engko paling ora disebut tok ngoten nggih. Nah, sok menek diteruske meneh kan tekan Sultan Agung, tekan Panembahan Senopati, bar kuwi ikut tekan Pajang, tekan Joko Tingkir Adiwijaya, bar kuwi tekan Demak Sultan Trenggono, tekan Raden Patan, nek diteruske engko tekan Sunan Kalijaga karo Prabu Brawijaya V dan seterusnya engko nek diteruske sampai ke harga diri manusia Jawa. Harga diri peradaban Jawa yang sekarang semakin diinjak-injak oleh peradaban dunia. Nah, saiki arep segoro apa cangkir? Ya saiki cangkir sik. Jadi beliau ini, Gusti Prabu ini pernah diajak oleh Suwargi Songo nggih di Jakarta di sebuah melu mobil terus liwat Monas terus nyuting ke kantor. Nah, didudui kuwi jane Niruyojo kuwi. Dadi Monas kae kuwi linggane gedung DPR kuwi yonine. Ngoten nggih, DPR MPR niku. Dadi mulane kan bentuke kan rada nyenengke to. Wis sing urung rabi pokoke nyawang-nyawang saka kadoan kan ya wis. Wis lak krenyeng-krenyeng dhewe kuwi engko ta. Itu niru golong-golong gile. Oke, iki hablum minallah dan hablum minannas. Jadi ada pernikahan atau perkawinan horizontal, ada pernikahan vertikal dan ada silang vertikal horizontal.
Ini tidak perlu kita perpanjang, tapi kuncinya seperti itu. Dan itu niru Jogja. Kenapa niru Jogja? Mergo Indonesia iki sing ndukuni ben iso dadi Indonesia iki nggih ngarsa dalem kaping 9. Nek ngarsa dalem kaping 9 ora setuju Indonesia merdeka, ya ora ana Indonesia. Dadi saiki Indonesia iki mbok ngertiyo Jogja kuwi bapakmu, dudu anakmu. Piye to iki ana gudel ngatur-ngatur kebo. Ah, ngaten kira-kira nggih. Kita ngaten nggih. Ning yo aja banter-banter untuk pengetahuan bersama saja gitu. Oke. Nah, golong-golong gile ini nanti tolong dituliskan, diteliti benar-benar karena ini serius. Konsep Jogja itu paling mateng gitu ya. Ini cangkir sih ya. Yes, golong-golong gile itu ya linggayon ini kuwi. Dadi oh saiki nek kabeh iki pernikahan kok. Dunya karo akhirat menikah, Gusti Allah karo gawe makhluk iki ben iso nikah kok. Kan gitu. Kabeh iki nikah. Positif negatif nikah dadi listrik kan begitu. Kan begitu. Itu semua pernikahan. Jadi kalau di Quran disebut azwajan. Jejodohan kan begitu. Jadi berpasang-pasangan dan itu memang formula dasar yang Allah ciptakan untuk kehidupan yang dia bikin sekarang ini. Nek kowe ora setuju, tak kon batalke wae. Pun mboten sampun iki ora mutu ya niku, bubarke mawon. Mbangane meng ngonang-ngunung wis ora cetha gawe Adam anyar mawon ngono aku. Kapan-kapan tak usul ngono kuwi. Oke. Nek agak lebih besar. Tadi kan beliau tadi seneng banget ngerungokke musik pertama mau. Beliau kan tadi menyebut serangan umum 1 Maret, idenya ngarsa dalem, disetujui Jenderal Sudirman, terus Jogja kembali. Tadi kan lagunya piye Jogja kembali mau? Walaupun Jogja kembali ada. Terus barkuil, terus golong-golong giling gitu disebut. Itu sebenarnya tidak asli. Aslinya kan susu mendek ngoten ndak ning gandeng ning keraton ya dan nek karep ngono kuwi ya ora ya njare ya jebul malah Gusti Prabu lho kuwi cak kuwi kudune susu mendek malah ngono iki biasa lah kene iki arep arep sopan malah disalahke. Nyuwun sewu, golong-golong gilik ini kata yang memberi kepada Kiai Kanjeng adalah almarhum Gusti Joyo. Jadi kita dulu takon sama Gusti Joyo niki pekewuh niki susu mendek-mendek niku. Masalah sing nyanyi durung ngerti susu. Ngono pasti waktu niku Mas Imam niki sak niku mun ngerti. Wah. Saiki dikerawuki ngoten niku. Nanti ra fokus nek nyanyi. Ngaten, kayak ini agak mau sedikit. Gini, Mas Zubair nanti kan sampean kan ahli sejarah kan dari Fakultas Sastra ya dulu. Dari filsafat, apa meneh filsafat. Nanti kita teruskan sampai ke lautan kalau bisa, gitu ya. Nah, tapi kita sadari dulu kalau misalnya sekarang jenengan tadi mengatakan Jogja itu nuraninya Indonesia. Aku kebiyen anggere ana masalah keraton ki gagasanku rameng kuwi. Dari dulu saya selalu mengatakan Jogja itu bukan kota budaya, Jogja itu ibu kota kebudayaan Indonesia. Dari dulu saya seperti itu. Keraton gimana cak keistimewaan Depdagri gimana aku takon ngono wegah. Indonesia iki kudune Indonesia iki kudune sinau nang keraton Yojo piye carane gawe negara sing bener. Ngono. Lho, ora mung soal Jogja posisine piye keistimewaan iki ora mung kuwi masalah masalah cangkir kuwi. Jogja itu bukan cangkir, Jogja itu Blumbang. Indonesia ku mengkulah. Lho, nek ngomong kualitatif seperti itu, nek ngomong kuantitatif kita cuman kulah. Indonesia ini Blumbang. Jadi kualitatif, kuantitatif, makro mikronya berbeda. Kenapa? Iki susah ya Indonesia ke Kamban. Wong ngene lho. Kenapa saya bilang Indonesia kudu seneng aja? Lho wong Denmark, guys, Denmark, Inggris, sepak Denmark. Denmark ini.
ya. Denmark ya. Spanyol, Norwegia, anak saya sedang di Norwegia dan di Denmark. Itu saja Spanyol, Wales, Inggris, sedaya taniku Belgia, Italia, semua itu keraton loh Mas. Semua itu kerajaan lah. Lah kok kowe bagus sih republik iki rumangsan iki. Kowe yo wae kowe iki. Nah, masalahnya ini sukar diterapkan karena tadi itu pusakanya ada 5. Dan kalau dituruti keraton di Nusantara ini lebih dari 160 bahkan lebih dari 200. Jadi mesti kerengan sapa sing dadi pusaka Sangkelate kan begitu. Iki ana Nagasasra, ana Sabu Inten, ana macam-macam, ana Kiai Setan Kober, ana ayo aning sang ada bener Setan Kober itu ada bener gitu. Dan saya ikut mempelajari empunya Biyen Sopo leng gawe piye riwayat aku ikut mempelajari gitu. Nah, ini susah diterapkan di Indonesia karena kokean pusaka dhewe. Kan begitu. Akhirnya kerengan pusaka ngelawan pusaka. Bahkan nyun sewu ini ngarsa dalem kan ada di bagian A atau B dari kumpulan keraton, ada kumpulan keraton yang lain yang dibawahi Pakubuwono kan begitu. Nah, itu juga bikin susah. Suatu hari Gusti Prabu saya mohon dengan kebijaksanaan Sayyidin Panotogomo seluruh keraton Nusantara dipersatukan di Keraton Yogyakarta. Ngaten nggih. Panjenengan niku ingkang anu. Nggih kula sing bagian dadi gendruwone ngoten nggih. Itu kira-kira kalau dipersatukan maka Indonesia akan punya pusaka. Indonesia sih ora duwe pusaka. Sak penake dhewe. Iki ana ratu, ora ana punakawane, ora ana sesepuh, ora ana begawane. Lah itu Indonesia kan sekarang gitu. Ora ana begawane. Njur ming satriya dhuwur dhewe lho, satriya dhuwur dhewe. Dhuwure satriya iki ana begawan panembahan Brahma segala macam. Iki Indonesia ora duwe. Kalau pakai carane wong desa, wong urip kuwi duwe pacul, duwe pedang. Nek kowe rada tenanan uripmu duwe keris. Nek keraton duwe telu-telune. Wong dhuwur duwe telu-telune kabeh mesti duwe. Wong sing duwe keris mesti duwe pedang mesti duwe pacul. Ning wong duwe pacul urung mesti duwe pedang. Wong duwe pedang urung mesti duwe keris. Nah saiki iki sak presiden iki mung pacul urusane. Nggih mboten? Semua departemen kementerian tuh urusane mung macul. Kapitalisme ya arit pisau dapur mengkuit. Jadi mereka tidak bisa menghormati lagi pusaka. Orang ngerti keris ki apa. Itu sama dengan manusia yang hanya punya tangan tapi tidak punya nurani. Nah gitu ya Mas ya. Jadi nyambut gawe materialisme kan begitu. Nah sekarang kita harus punya cita-cita panjang dalam urusan yang lebih luas dari Belumbang ning Telogo. Bahwa suatu hari Indonesia ini akan menjadi satu bangunan besar dan ada kerisnya, ada pusakanya, ya. Kemudian nek ana pusakane pedange ya ampuh. Lah ngoten. Nek pusakane ampuh, kerise ampuh, pedange ampuh, pacule mesti lancar. Iki mung pocal pacul. Menteri A macul menteri B. Gitu apa? Gubernur karo menteri pacul-paculan. Wis piye iki? Nah inilah amanat rakyat kepada masa depan Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat. Betul tidak Mas? Loh, iya, masa depannya harus begitu. Karena satu-satunya yang aktif online benar-benar sebagai keraton hanya Jogja. Sing tenanan nih. Ya Cirebon ya ono ning kan ora intensif kaya ning kene iki. Nah, jadi saya punya cita-cita panjang, makanya saya sama Tuhan disuruh tinggal di Jogja. Aku biar takon, saya orang Jombang nggak cocok di Jogja. Orang, kue tugas muni Jo, terus kudu cedak-cedak keraton. Akhirnya kalau manggon teng kadipaten mriku, gitu kadipaten jur pindah paling pol 40 patang bulan minggu sastrawan karo pasukan Bugis lah cedak Bugisan niko. Ngoten. Asal niki aku pura-pura rada ngatos sithik ning nggon dalem Kadipira ngoten nggih. Niku tugas kula teng mriki niki gitu. Jadi ini wis meh-meh segara lho niki. Sebab nek diteruske iki nek diteruske engko tekan sejarah iki mulai 1398.
1300 tahun Saka. Nah 1400 itu sirna ilang kertaning bumi ku 1400 tahun Saka dudu Masehi. Tahun matahari juga tapi Saka, ya. Ya. Jadi Jawa niku, Bapak-bapak, Jawa itu bukan tahun berdasarkan rembulan. Asline Jawa itu kedian nganggo srengenge, jenenge tahun Saka. Hanya ketika Sultan Agung Hanyarukasuma kemudian di-switch, dirubah menjadi hitungan rembulan. Itu terjadi pada tahun 1633 tahun Saka. Tahun Saka 1555, Masehi 1633. Nah, Jawa itu lebih kaya dari semua pencapaian peradaban di seluruh dunia. Jadi Jawa ki ora entuk dadi anak buah dunya. Dunya ki anak buah Jawa. Mangkel-mangkel tak. Lha piye ta ya? Arab Barat ki yang mengertine 7 ta dina kuwi. Sunday, Monday, Saturday, gitu. Tambahane salah. Engko ditagih. Kan kudu nduk Thursday. Iya, ngono guys. Dia terserah wis. Itu. Arab yang ngono. Ahad, Itsnin, Tsulatsa, Arbi'a, Khamis, Jum'ah, Sabat. Pitu. Jawa niku wonten pitungan gangsal. Legi paing pon wagi kliwon ana pitungan pitu. Napa? Termasuk napa? Radita Radita Buddha Anggara Respati sak piturute pitu. Ana hitungan 9, ana hitungan 11, ana hitungan 210 Jawa niku. Jadi waktu karo Jawa wedi. Wah, aku diputer-puter dadi 9, diputer-puter dadi pitu. Jadi waktu itu sama Jawa itu bersimpati betul. Ampuh wong Jawa ngerti putrane ilmu Pranata Mangsa misalnya gitu ya. Dan itu dipakai oleh semua raja Jawa. Gitu. Pak Harto itu bisa 32 tahun itu karena pakai salah satunya itu ilmu Pranata Mangsa. Itu cuma sub loh. Pranata Mangsa itu cuma sub, bukan ilmu dasar, bukan primary resources. Nah, waduh, wis tak delik-delik lagi iso bahasa Inggris. Malah kewetu Gusti wae wis semuanya kepeksa iki iso dadi wali kota nek ngene carane. Oke, pokoknya gitu. Ini saya cuma memberi contoh. Menurut saya Gusti Prabu dan Gusti-Gusti yang lain kalau bisa ndawuhi nimbali cah-cah nom sing iso dadi tim untuk merumuskan dan menuliskan kembali sejarah. Dan sejarah ojo ming tekan mu, ojo ming tekan kendi, ojo ming tekan kolam, ojo ming tekan telogo ning